Keraton Caruban Reksa Gati ya. Nyatane sing rawuh ya nganti semene akeh ya, Mak. Ora kalah karo pengajian Gus Iqdam wingi kae. Ayo. Ya. Uga matur nuwun karo Patski, Abah Kirun dan kawan-kawan sing wis tansah nderekake karo Pak Hariwur karo Pak Purnomo Hadi. Sembah nuwun, Bah, katresnanipun. Lah, iki awake dhewe sadurunge memberi support nganggo Aja Dipleroki minggahe Cak Komet. Oh iya. Iki mau neng transit aku ya ngorek-orek Asmarandana. Gandeng mau Mediun maju bangun wis diaturake, panas-panas mlaku wis diaturake, saiki genti Asmarandana. Ayo. Sing nembang sapa? Yen Niken kuwi sinden viral era milenial. Saiki ngaturake sinden viral era kemerdekaan biyen. Ya. Tahun 90-an. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Aturna Bu Asmarandana. Non. Tak foto mau lho, tak foto ayo nggih. HP-mu tak silih mau, ya ta. Tak foto bar kuwi tak cek sampean WA-nane karo sapa ae, ngono lho. Temu ora? Oh, aja mari bingung to ora. Senengane gawe kaget sing lanang ayo. Ayo. Rung tak kirim, rung tak kirim. Ayo. Ayo. Mongko mambengi ya bar tak kirimi lho, Dek. Ayo. Non. Pelok. Nah, pelok engko selehji langsung mlebet tenggen Aja Dipleroki, ngoten. Nah, kuwi lho Pak Daryanto kuwi lho. Ya, nggih. Pun, Sampun. Ketemu. Sampun, Kang Mas. Nah iya, senengane marai kaget ora. Wis tak HP-mu tak silih to, tak foto ceklik ngono mau. Ning tak foto ki ora tak nggih moto apa-apa ya moto notasi kuwi. Ha iya ngono kuwi. Heeh, nggih. Coba. Guyub rukun lan harmonis, pejabat lan masyarakat linambaran gotong royong, Madiun kondang ngumandang, semboyan bersahaja. Semboyan bersahaja. Sesarengan kalian sinten, Bu Kesi? Sesarengan Pak Hariwur. Yo, masuk Aja Dipleroki. Bersih sehat sejahtera. Bersih sehat sejahtera ya. Monggo tak Komet. Kaya ngene bener kandhamu. Sugeng dalu, Cak Slendro. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan, keluarga sami sehat seger waras. Syukur, Nggih. syukur menawi kados. Suwe ora jamu, jamu sepisan godhonge klopo. Terus? Suwe ora tau ketemu, dalu punika saged panggih kalian Mas Cahyo. Alhamdulillah. Luar biasa pada malam hari ini nggih, Mas Cahyo. Pripun? Wah, niki hari jadi Kabupaten Madiun pun kula damelke pantun, Pak. Syukur. Nggih, kagem warga masyarakat Madiun, tuku timun dinggo lalapan, buah semangka belinya di Jakarta. Cakep. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun yang 458, semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Kula iki nek kalih priyayi Madiun wis kaya omah kula dhewe, Mas Yoyo. Kok saged? Lah, kula niki asli bapak kula priyayi mriki kok. Pundi? Niku Mbah Tarom. Oh, nggih. Bapak Bupati, Bupati Sepuh, salam takdim sungkem kagem kula panjenenganipun Pak Bupati so Bapak Wakil Bupati. Mas Yoyo, sembah nuwun sedaya punggawa praja ingkang sami rawuh ing dalu punika kanthi adicara tasakuran hari jadi Kabupaten Madiun. Nggih. Wonten malih? Nggih. Parikan Pun. pantun. Lah, nek jenengan pantun mboten sampun to kala wau? Sampun. Ah nggih, wong jenengan kalih kula kaya adik kakak kok, Mas. Kula sampun, jenengan sampun. Sampun. Gentos nika. Napane? Loh. Kok napane ya parikan? Kok aku ora parian, aku ngejak kowe kok sisi getun tak rasane iki. Loh, lah nyapa getun? Lah, paling gak ya aku sik sing ngomong. Lah, kowe ape ngejak sapa sing Lah, iki lho pamflete gambare ya aku kok kowe ra enek, kowe rene nyapa? Lho, sik sik. Elingku ki sing kanan ki Mas Yoyo. Lah, terus aku Pak Bupati. Lah, kok terus moro-moro nek awakmu ki lho. Lho, lah kowe lehmu WA aku piye? Nyuwun sewu, kula wis ulur riyen nggih, Mas. Nggih, dipadangke dhisik, cethake dhisik. Iki tak jelaske lho, Mas. Piye? Iki mumpung urung kelakon lho, lehku nyambut gawe lho. Kowe lehmu WA aku piye? Lah iya, aku takon to tanggal 24. Ndro, tanggal 24 Juli bengi kowe prei. Sopo ngomong? Lah WA-mu piye? Tanggal 24 nang Madiun wayangan, aku ora kabar-kabar. Ngono lho, lah kok awakmu terus dandan melu iki. Sik, Kuwi lho Sik, jenjalu sik. Pak Bupati. Sik sik, lah iki Sik sik sik, kok sik dijelaske iki rong cetha lho kuwi. Pripun? Iki rembuke rong jelas. Lah, kula lak ngabari nek teng mriki enten hari jadi. Ah, sik, ah kuwi. Enten wayangan. Ah. Sing asta. Lah, sing asta Mas Mas Cahyo. Yoyo. Lah. Lah, kowe yo ngabari awakmu tok. Lah, kok awakmu terus dandan rene? Lho. Le ngabari piye? Le WA piye? Lehmu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 Juli. Wayangan 24 Juli ning alun-alun Madiun Madiun, Caruban. Caruban. Lho, ngono. Lah, aku gak melok Lah, niki jawab siap, Mas. Ngono ki. Sing siap apa ki? Kadung dandan kok terus anggar aku melu sapa? Lah, nek ngono kuwi aku saurunge munggah wis tak pikir, Ndro. Lho. Ngono lho. Lah, kowe ya gedene 250 ya tak pikir engko. Kok ya. Ya aja Wilujeng ngirit-ngirit. dalu. Ah, macange Mbak Yu Limbuk. Nggih. Namung anu klungsu-klungsu nderek udu. Dedonga. Ndonga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Madiun saged mandiri, masyarakatipun guyub rukun Allahumma. Amin. Amin. Yen bab guyub rukun ini sedaya sampun ndongaaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Pak Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung wae lah tak ndongake ya, Mas ya. Mosok ya ming guyub rukun sing mbok nggo modal Bojonegoro tekan Madiun ya ming kuwi tok to, Mas. Lah, kowe ape takon apa, wong aku Pak Bupati ki wis kaya anak dhewe kok. Lho. Pak Bupati karo awakmu kuwi Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Lho, mula kula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. Kowe omonganmu aja Nyun sewu, kadang-kadang masyarakat mriki malah dereng jenengane dereng apal. Lho sik, kula mboten Pak. ngerti malan. Lho, Kula menika serawung kalian Pak Bupati wiwit kula tasik jaka lho. Lho, nggih to? Nggih. Tapi ra dereng ngertos to. Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah, kula saking ngapale wong dianggep anak kok. Kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. Nggih, Leres, Pak, nggih? Dempelan, Pak. Wah, Nah. tiba ya leres e Mbak Cangi. Ya bener, pancen panjenengan kan piyosan Dempelan kono. Lah, niku SMP, Mas, SMP. SMP SMP 1 Madiun. Nggih leres, Pak. Wih, kok ya apal kowe, Mas. Lah, aku kok. Tapi nek SMA ora mungkin paham nggih Mbak Lah Cangi. ya saking apale ngerti ngono. SMA SMA 1 Madiun. Sarjana S1, Mas. Sarjana hukum teng Jember. Nggih to, Pak, nggih? Lah. Kowe kok ya perso Oh, tiba iya. Nyolong Iki petak lho iki. wong ditanggap ki ya kudu ngono kuwi lho, Mas. Nggih. Ora kok kur syukur omong ndongakne. S2 nipun panjenenganipun, Pak Bupati? S2 wonten teng UPN Surabaya veteran. Nggih to, Pak, nggih? Lho, Hobine Bapak Bupati apa? Mancing nak mboten klentu kula. Loh. Sik sik. Kowe iki nek iki ra jelas, aku nek iki ora percaya. Lah, kuwi nyapa takon Sing hobi? Hobine mancing iki awakmu. Iki kok Pak Bupati selalu dekat dengan rakyat toh nggih, Mas Yoyo. Leres nggih, Ini selalu keliling nyambangi warga masyarakat. Oh, nggih. Ini adalah bupati kebanggaan Kabupaten Madiun, Mas. Madiun, betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa niku? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter, cerdas nggih mboten, Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur pener. Mesti nek wis bener, bener biasane Bapak iku kober tilik wargane, Menyempatkan. Menyempatkan. Sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger. Leres mboten, Pak? Oh nggih. Oh. 5 R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. Nek nganggo? Nganggo R. Oh. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto, R R. kali. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi R R juga. kali. Nggih. Mbah Mutarom. Nggih. R kali. Mbak Niken Salindri ada R-nya. R. Slendro ono R. Mbak Kesi Rahayu R. Sik sik, pertanyaane. Iki dalange ora nek R lho iki. Loh, enten. Enten jenengan sing Cahya Kuntadi. Sanes Cahya Kuntari. Oh, ngeling-eling jeneng. Kowe iki ra jenengane abang, ngelih jenengku ora. Kanca-kanca krawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing nggunakake R iki mesti wonge kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Komet. Lah, iki elek. Nggih mboten, Mas? Oh iya, Ora tanpa bakal R. kondang. Apa genti komer ngono piye? Komer komer. Lah, kowe iki kancaku ya ora apal-apal. Aku iki nek R. Mosok, Mas? Lho, Supri Komet ngono. Mosok dagelan jenenge Supri kok. Mosok gara-gara R kok melarat kok ya. Nggih. Kowe ya dongane iki ya sing apik-apik. Ya didongakne. Paling tidak acarane napa? Hari jadi Kabupaten Madiun. Dadi apa? Loh. Hari jadi Dadi apa? Dadi reok tak bacot cengelmu ki kok. Begini takon nesu lho. Iki pengetan hari jadi nggih, Mbak Limbu. Leres yang ke 458. 458 dari angkanya sudah diketahui. Apa? 4 5 8. 4 tambah 5 24. Sik sik, op op op. Sik sik, akeh men to kuwi. Kowe iki ngomongmu gladrah, kowe iki guru lho, Met. Iya. Digugulan ditiru lho. Piro piro, Pak? 4 tambah 5 iki 9. Kok iso 24 iki lho. Lho, karo kancane dhewe. Banyol yo banyol ning aja maksa nemen-nemen to. Aku ki mau ngetes awakmu ki fokus apa ora ngono lho. Nek iki maksa iki. 4 tambah 5 ki wis 9. 9. Nah, iki lho. 9 tambah 8 17. 17. Bener. Angkanya 1 dan 7. Maknane? Maksudnya dadi siji yaitu menjadi satu tujuan, Madiun menjadi maju, tentram, dan juga rukun lho ngono. Mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17. Apa kuwi 17? Mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Weh, kowe kok apal men to, Met, iki? Aku ya wis lunas ngene iki, Ndro. Aku iki gari nyaur utang. Aja marang dhisik. 17 lak basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Lah, iki niku tujuannya jelas. Iya. Oh iya. Sik. Iya. Eh, Ken, bahasa Inggrisnya 17 e piro? 17. 17. Ayo. Ayo. 17. 17 ini kan Inggris, Pak. Ah, lah iya bener kuwi Inggris. Seven. Apa kuwi? Eh? 7 tuh. Loh, harus apa ki iso buka kudu iso gulung to, Mas, awakmu. Nggih. Seven se menika. Loh, ya kudu iso. Wah, iki Lah, mau jere abahe ngontek-entekane ya 70 kuwi kok. Mula aku gak ketikane abahe ngoten to. Heeh. Mula aku awakmu kok ngarep sik, Ndro, aku. Iya. Aku gak patek like ambek wonge aku. Sik sik, wong pelawak karo dalang ki harus ada komunikasi. Dalang umum ki dalang ra umum. Lho, kok dalang ra umum piye to, Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Iyo iki rasane koyo piye ngono lho. Lho, nyapa? Ya ora apa-apa jane wonge ganteng, ning hawane wis beda to. Jenenge Beda piye? Bedamu piye? Eh? Bedamu nggon ndi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah aku dan juga Allah Subhanahu wa taala. Lah, lah niki Jenenge pelawak yang tidak berinovasi yo ngeten iki. Inovasi piye? Tidak mempunyai skill dan SDM rendah. Lah, Seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki apa, dagelan ki nek ora nderekke Mas Yoyo ki paling penak lho, Mas. Piye? Lho, kowe arep melu sapa? Wayangan melu sapa kowe? Lho, lah bengi iki. Lho, lah nek ora enek Mas Yoyo penjenenganipun sing asta, ora enek wayang, ora enek dalange. Lho, lah bengi tok iki mau anggap kene tok sing wayangan. Eh, Lah ngendi? Duka. Lho, Sik to. Tak kira kok lek job nganti dobel, balekke ngendi ngono. Kowe iki aja nyepelekke dalang ya, Mas. Nyapa? Dalang ki tanggung jawabe abot, tanggung jawabe berat. Lah, Cara terangno. numpak bis iki, nyuwun sewu lho, Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya supir, kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange, ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang. Yoga-yoga. Iki padha karo penumpang. Sinden. Penumpang. Penting di. Penting sopire. Yo ora, yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supir, nek kendaraan ora nek penumpang, hasilnya kok ndi? Lah yo apa nyupir ngalor ngidul ora nek penumpang ngono. Oh, Terangno, penting. Ndro, piye kuwi karepe kuwi? Penting iya lho, penumpang. Mulane kanca yo mbok pegat iku apa? Sik omong angel ora karuan iki kok. Anane tak pegati medhok. Golek sing murah. Layakan kok sing gelem Omongan. bakal aku tok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya, Mas. Nyapa? Nyuwun sewu, tanggung jawabe seorang dalang itu berat, Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang, aku sing ora nrimake. Dalang abot. Abot. Lah kowe apa tau ngerti dalang teko kok nggo debok dhewe? Dalang enteng gari teko terus oh ngono tek ya. Sik sik, rene Met, rene sik. Ah, wegah. Aku gak Rene. melu iki. Wis, Kowe- wis mati uripe bengi iki kowe. Lah, wis. Aku tau didoni dalang e. Kowe kok nyepelekke dalang. Pripun? Lah pancen debok iki dalang ngendi to sing nggawa dhewe, ngangkat dhewe lak ora ana. Sing dikarepne slendro abot kuwi gaweane. Nuwun sewu. Nggih. Aku ki sewengi utuh. Sampeyan lak gur limbukan utawa bar kuwi goro-goro tok. Nggih. Aku wis jam 09.00 nganti menjelang subuh. Kuwi cerita terus, pikirane mubeng, mripat nyawang, lambe omong, tangan serakatan, sikil jejeg keprak, ngempet nguyuh. Sik lah jenengan cerita ngoten, lah napa niki meneng ae, napa niki mboten mikir, mboten melek suwengi? Loh. Niki nggih melek. Iki yang kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk. Lah dalang lho jenengan mbok titip. Ngono ora kreatif. Apa nanti nguyuh titip aku lho. Ora kan iso to. Cara ngendi uyuh dititipne lho. Lah napa diselang? Eh, kowe ngawur lambemu lambocok. Diselang tak turuni ning kowe ya. Kowe aja ngawur lho, Mas. Napa? Mas Yoyo iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Eh? Aja ngawur, gak trimo aku. Dalang mbok sepelekke, kowe nek ora enek wayang, ora enek dalang, arep melu sapa? Lho, baru ngono, Mas. Lho, tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. Ngene lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati, saiki dalang kudu hati-hati. Lah ngopo? Era tahun 2026 ini masalahnya sudah mulai wayang bisa jalan tanpa dalang. Mula hati-hati, Pak. Kudu tetep belajar inovasi kreatif. Piye carane wayang tanpa dalang iki piye? Ora enek ya, Mas. Jenenge Enek. wayang iki mesti ana dalange. Heeh. Bakul wayang e. Bakul wayang e mosok apa bakul nggawa sak dalange? Kak ya ora to. Mesti ya bakul tok. Met, wayang. Met. Kowe wis tau ngemut mercon bledos dhuwur ning cangkem ngono? Dereng. Iki pertunjukan dudu bakul wayang. Oh, iya aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepelekke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo nggih to, Mas? Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo, mic-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok iki lho. Lah nggawa mike kok bangga lah nyok. Eh, sik, sik. Kok to? Kowe iki ndagel neng kene modalmu lak tutuk omong. Mongko yen omong sik sik mike gene. Ayo. Wis saiki ndagel lho. Ndagel, Aja kowe dikek jajal, mik. wis, aku Mas Lindro aja dikek. Saiki salam karo para pelenggah. Ora masalah. Terus Bapak-bapak, ibu-ibu. Mantuk. Loh, weh ngawur iki jelas iki kon mulih. Lah iki sing gawa aku. Sing nggo Mas Yoyo. Eh? Nyilih sedilo. Loh, lek nyilih iki kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean, Mas Komet. Kamedhi kula nuwun, nun sewu Mas Komet. Kula sowan mriki, heeh, karo isi-isi ngono ta. Iya. Badhe ngampil artanipun. Kowe nyilih meku lho, kok iso malah ngelok-ngelokne aku lho. Mak Ayo. padakne aku bakul wayang iki karepmu piye? Ayo ndodok njaluk ngapura ayo. He he sikile sikile he sikile piye? Sing tengen he he sikile. Lho sikile he. Aku nggo sikil. Eh, aja nyilih miku. He. Iki mike Mas ya sikile he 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 sikile. Halah sikilmu iku lho. Wablok. Kene sikil loro. Maksude sing ngarep sing ndi sing ngarep? Eh eh eh. Kula badhe ngapil. Kurang mendak, kurang mendak. Mendak, mendak. Lah. Mendak. Nah. Wong kurang mendak. Mendak meneh. Nah. Nah. Oh, kurang sopan, mendak meneh, mendak meneh. Iya. Iki jane dagelan apa ula? Aja nyepelake. Piye ngambil sing apik? Ayo. Yo. Nyambut mikipun, Pak. Nah, ya. Tahu bulat. Bareng disili nyepeleke to ora. Nggih, matur guyon apa, Pak? Sing ngene, Dalem, Mas. Nuwun sewu Mas Lindro kali Cak Komet. Nggih. Gandeng Bapak Bupati menika lak piyayi budaya. Nggih. Nggih. Mesti rena ing penggalih lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya. Nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur, syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Para lenggah setuju nggih para penonton? Nah, menika. Setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan iki. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo katuran jengkar saking palenggan tumuju wonten ing Rungokke Mas kaya le ngendika iki lho Le nyiarke. Nggih. Zaman modern saiki iki. Aja ngono kuwi wis lumrah. Kalah apik sampean karo Pak Gayeng. Cara modern iki piye carane? Cara dangdut, dangdut met, dangdut. Nah, dangdut itu gaweanku apa? Iso lah, awas. Aku biyen rung nang wayang dangdut. Bagian apa, Met? Kerek panggung ya. Yo. Spesial dalam rangka Hari Jadi Madiun Cow. Kita sambut salah satu nomor satunya Madiun. Ada siapa dia? Yo, loh Pak Bupati kata yo. Kok yo iki lho? Mbok kira biduan apa piye? Lah jare dangdut lah nek kulino artis kita yo. Dangdut yo dangdut tapi muku kakean lemu guyu kuwi. Oh. Ya Mas yo. Nggih. Kakean niku. Siti. Siti ae. Baik saudaraku semuanya. Lah ngono lho. Tak panggilin salah satu nomor satunya Madiun Cow. Ada siapa dia? Hah. Jare kon sithik. Lah sithik iku yo kesithiken niku sedengan ngono lho Mas. Mari kita yo. Aja yo gawe ya. Ngapunten lho Pak Bat. Mohon izin Pak niki. Mboten golek dhuwit ya Pak. Iya. Yo dhuwit sapa kok golek dhuwit? Ya engko menawa kowe. Ayo. Yo. Nggo Pak. Nggih. Slendro Mas coba ya. Ciri khas Priyayi Madiun ya. Panas-panas mlaku engko nembang bareng kalian sedaya para warga masyarakat sing rawuh mriki. Ya. Monggo kula nyuwun kanthi sanget Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ya, panas-panas mlaku. Dados. Monggo Bapak Hariwur, Bapak Purnama Hadi. Monggo para penonton nembang sareng-sareng untuk hari jadi kabupaten kita yang tercinta. Ayo. Monggo Bapak Ibu. Panas-panas laku ora payu sandale diseret ramane mangko Surabaya geger musing nang Madiun Madiun Jakarta. Mas ya panas ya mlaku ya Mas. Ya Dit. Penting guyub rukun. Panas-panas mlaku ora nggawa payung, sandale diseret dramane mlebu Surabaya geger ngungsi ning Madiun. Madiun Ciamis rukun tetep harmoni. Madiun Ciamis Janji rukun tetep tetap harmonis. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Sugeng dalu Mas Cahyo Nggih, sugeng dalu lan Bapak. sedaya masyarakat Madiun, alhamdulillah sedaya sehat. Amin. Amin. Niki keleresan hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458 dalam kalian Pak Wakil Bupati. Siap, Pak. Insya Allah siap memberikan pelayanan terbaik kagem masyarakat Kabupaten Madiun. Amin. Pramila dalu menika monggo kita sareng-sareng nderek mangayu bagya anggenipun ringgitan wonten ing alun-alun, mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetep guyub rukun ngaten nggih Pak ya. Amin. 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 Nggih. Niki kersanipun Pak Wakil Bupati ingkang nembang nggih. Nggih. Napa jenengan piye nembe Pak Wakil Bupati? Pak Bupati badhe nembang Negara Angin. Lho kok Nggih, siap Pak. caping gunung Bapak biasanya. Nggih. Oh, caping gunung. Nggih. Lah Bapak Bupati mboten anu nyekar rumiyin Bapak Babu. nderek keparengipun kados pundi? Oh, nggih. Nggih. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang idam sari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kang bakal liwat. Seneng semono ati-ati. Rinoso karo rasaning driya mitra sajagat raya kalingono ukir lan samudra ora ning aduh dadi ati selawase. Idam Sari. Luar Niki- Adate menika caping gunung lho, Pak, kaya pembaruan lho. Gantos menika. Niki nganu napa niku gending ingkang napa filosofinipun kesetiaan. Idam Sari menika nggih, Pak. Nggih. Oh nggih. Dalam suwun mugi-mugi masyarakat Kabupaten Madiun tetap setia kalih kabupatenipun. Amin ya rabbal alamin. Priyantun niku nek pun setia napa-napa dipun sukaaken ngoten. Nggih. Leres Pak Bupati niku. Pas. Terus insyaallah kagem kebaikan Kabupaten Madiun, masyarakat Kabupaten Madiun insyaallah tetap gotong royong bangun Kabupaten Madiun. Amin. Matur suwun ya. Nggih. Nggih. Nalika Yai Budaya nggih. Iki lho Nduk, kasembadan to Nduk niken sowan ning hari jadi sampean. Alhamdulillah matur sembah nuwun kagem Kang Mas Hariwur kalian. Lho kok Kang Mas iki Bapak. Piye to? iki adik kula. Nggih leres Pak, leres nggih, leres nggih. Bapak iki. Kalian Pak Pak Pur. Wakil Adik Pak Wakil Kang Mas. Bupati, Bapak Bapak, Bapak Purnomo. Purnomo enek lagune. Piye sing lagune? Purnomo pedhot Purnomo. Eh, Oh, iya ta kae. Kae beda kae Lamongan. Kae tukang nambani ya padha karo bapak iki. Iya. Oh, ku Beliau itu juga baik. Baik. Nambani kayak sampean-sampean Kaya kowe iki. kuwi. Lah, Pak Pur ya padha wae, Pak bapak iki ya Purnomo niki nambani. nggih ngoten. Nambani Nambani para masyarakat yang ada di Madiun Madiun. dan sekitarnya. Nambani kaya sapa? Sampean-sampean kuwi. Lah kok Rumari ya? Loh, Pak Pur sing Lamongan kae kan Sampean-sampean kuwi berarti sampean ora mek sitok berarti sampean-sampean. Lho lho. Padha kendengi lho. Makasih. Sama-sama. Lagi omah. Dan niki kagem Kang Mas Murjoko sampun rawuh. Nggih, wiwit sonten, Nok. Nggih. Matur sembah nuwun sanget sampun dugi dateng mriki mirsani acara malam hari ini di acara hari jadi Kabupaten Madiun yang ke 458. 458. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi Kabupaten Madiun tansah pinaringan guyub rukun. Amin. Amin. Lestari. Amin. Terus napa malih nggih, Pak? Ya Pinerkan dening Gusti Allah. Amin. Petanine muga-muga tandurane dadi tikuse ndang minggat. Minggat. Ah niki ngeten Bude niken. Lho, Iya. Nak, Sik sik kok bude lho ngawurmu ku lho. kono yo Kang Mas yo dhewe. Lho. Kaya bude Ngersake Pak Wabub menika duet kali Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lagune napa, Pak? Lintang Asmara. Ah, mendem wedokan. Lho, sik. Eh, Walah Lintang Asmara kok iso mendem wedokan. iki padha karo ngendikane Bapak Bupati, filosofinya kesetiaan dalam berpasangan. Ya, contone. Contone kaya Bapak Bupati wau lek nembang ngaturke tembangipun wonten Nyidam Sari. Heeh. Bapak Wakil menika Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kesetiaan dalam berumah tangga contone Mas Yoyo. Nyapa? Garwane diderekke. Jadi derek terus. Didereke mergo kae nak gak nderek, kae nakal. Ngono. Kae wis ganteng laris, Kula mboten melu-melu. mesti kaken pola. Mula dikontrol dengan panjenengane Bu Kesi. Met, komen. Napa? Rene yo, takmut raimu ngene. Oh, Ngene lho, sing dikersake Nyidam Sari malah tentang kesetiaan. Kesetiaan. Lintang Asmara juga sama. Lintang itu lak bintang. Bintang ini kiblat penentu. Iya. Kiblat lan uga keindahan di malam hari. Asmara adalah cinta. Iya. Artinya beliau berdua, Pak Bupati dan Wakil Bupati, menjadi kiblat keindahan Kabupaten Madiun yang tercinta. Niku pun positif nak Pak Bupati karo Pak Wakil Bupati. Berpasangan yang Wong niki wau sing dibuka jenengan no. Hah? Lah nyapa kok setia buka muga sing anu sing garwanipun nderekke terus. Nah iku mboten masalah setia, nek mboten nderekke jenengan menggak minggak minggok. Dalangane laris, ganteng. Wah, engko nak kenek sing kontrol bahaya. Lah bojomu kok ora melu? Hah? Bojomu. Lah aku wis los dol. Nggih, Sapa nggih. ta sing gelem ya? Iya. Nggih. Kaya jujur ta iki. Engko Pak Monggo Lintang Pak Asmara. Purnomo. Wah, Monggo, nggih. Mas. Kuwi lho kan disiapke arep duet karo jenengane sepatune putih anyar iki Pak Wakil Bupati. Oh, nggih, Pak. Nggih. Wau mbisiki kula kleru karo weke bojoku Mas. Lah, komet nggih ngoten no, eh. Piye? Sepatune anyar niki warnane ireng niki, Pak. Pancen kulite, Dik. Oh, kulit. Lah kowe ora weruh komet saiki jog dadi dagelan kondang ki sikile ditato bunder kene ya met kene ya. Kuwi nek nalpot ta. Tato. Apa ya kuwi? Kena nalpot tak kira ditato. Jasa pekerja keras iki ya ngono. Nggih, Pak nggih. Nggih, Pak. Pak Wakil menawi badhe paring dawuh riyin. Ah Bapak. Sampun. Yang penting masyarakat Madiun guyub rukun nggih. Amin. Insyaallah dongaaken Pak Bupati kalih kawula sageta mewujudkan amanah panjenengan membangun Kabupaten Madiun ingkang bersahaja. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Amin, nggih. Cekap Mas Jaya. Ngapunten namung gamelan mboten enten musike nggih, Pak. Ah, mboten napa-napa. Oke, Lintang Asmara kagem panjenengan semuanya. Yuk. Sehat selalu ya Mas Ah. Komet. Heeh. Dalem Pak Babuk, Pak Babuk. Napa niki? Mboten jenengan swantenipun sae ngoten dadak maringi. Pak, Pak, niki napa to, Pak? Pak, kula malah ewuh, Pak. Met, aku ora bayar gak apa-apa, Met. Wis ditomboki karo Pak Wabub. Nggih. Ngene. Ahe kowe. Koordinator iki aku. Wah, yo ilang nek iki. Apamu ndi ya wis entuk ora? Apa? Enggak. Enggak. Lho, kok enggak itu gimana sih? Masalah iki aku lagi mbangun musola lah, nek menawa awakmu ape sedekah. Sik, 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 sik. Dalah. Kok sik to? Pripun? Iki mau sing nembang sinten? Pak anu, Pak Pak Wabu. Pur, Karo? Kali Pak Mbak Bupati. Niken. Ah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Bupati. Pak Wakil. Gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini, Pak. Pripun? Kalau nanti ini didum ya, tapi yang di Bahasa Inggris kok apa sih, saya kok didum lho. Dibagi. Ini nanti didum sama pengrawit sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan, Mbak, gitu katanya. Met, kene, Berarti Met. sing tak gawe iki nggo sampean. Iya, katanya gitu. Lah iya, tak gawakno. Iya, makanya. Loh, Kok raimu elek lah ngono? Padha ra mbadroke ta. Diomongi ya. Angger enek-enekan iki aku piye? Ah, selamat malam, Dik. Sik to, ora entuk akhire sampean. Dek, mboten. Nyoh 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 ora. Lah iki Mas Yoyo lho jelas. Nyoh iki. Sabar, Met. Saestu. Tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. Oh, gitu. Eh, ora apa-apa, Met. Innallaha ma'asobirin, wong sabar kuwi. Kekasih Gusti. Tapi Innallaha kasihan. ma'asobirin, wong Ya. sabar kuwi. Suwe-suwe ya diidak-idak kancane kok ya. Tapi kasihan, kamu tadi nggak dapet? Ndak, Nggak sama sekali. Ndak sama sekali. Ya, ini ada dua sih. Ya wis, berarti sampean satu, saya satu. Enggak. Eh, lah lho, lah sapa? Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. Gak, aku ning kene lillahi. Ojo, aku sini-sini mosok njaluk dhewe. Iki tenang, iki malah iki nyoh. Ah, kok kono neh. Ora. Ora, Ken, iki ken, jelas nek iku. Ken, ken. Ya. Lah iki. Dibuka sik, Matur dihitung suwun, aja njok kurang. Matur nuwun, Pak, nggih. Ya, dibuka Suwun, sik. Met. Oh, Iki ndak nuwun ndak sewu. dadi fitnah, ayo. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar, Met. Wis. Nggih. Jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separohe ndak apa-apa, Met. 150 gak apa-apa. Lah ikhlas aku. 150 untukmu. Iki lho. Ora ana apa-apa. Piye? Yo jenengan nak badhe buah napa? Heh? Maksudnya iseni. Eh? Iseni Mas Yoyo ya butuh ngono lho. Eh, tak gawa ya ta. Nah, Met, Sapa? milih ndi? Kiri apa kanan? Oh, bedean, Met, bedean, Met. Eh, Nah. sing nyekeli mic mbok aku ae timbang jokok kono ya, Met. Ah, ayo kok ngegron lho wi. Ngegron. Ngegron iku nyapa? Eh? Kok ngegron? Mosok ora karo kok ya. Ya wis, gawakno. Kene slendro kene, slendro kene. Oh ya, kene kene. Iku enek bagiane dhewe. Oh ya, siap. Nah. Nang, milih. Mbok bedean. Kiri apa kanan? Kanan. Hehehe. Lah lucune ndi iki? Iki yang ngene. Oh, iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru kleru. Nggih. Milih neh, milih neh. Milih neh, mau enggak milih neh? Ya milih neh. Nah. Kananmu keliru kok. Ayo, milih neh. Iki nek gak mbani kan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Ora enak apa-apa kok. Wis ora. Oh, ya sabar. Ora entuk apa-apa. Rene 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 rene. Ah, wis gak. Lek cerdas sampean pinter entuk 100. Rene mesake mosok ora entuk dhewe, adoh dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis Nah, 100 to? jelas, nah, Iya, ngeten. heeh. Jawabane wis jelas. Nggih. Pokoke anggere sampean jawab kodhok entuk 100. Ngoten tok. Heeh. Lho, kok- Sing penting intine lak kita caos ning jenengan. Oke. Entuk 100 men nyuwun sewu jenengan ora mringkus raine, ngono lho. Ya ta. Oke, iya. Angger jawabane kodhok Kodhok. tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodhok. Nah, ning kene sik ya. Aja dijukuk. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, kodhok. Ayo. Sampeyan dhuwit karo kodhok milih ndi? Kodhok. Nah, ya wis. Met, Met. Duit, Ding. Eh? Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono kono Met, Met, anakmu ya butuh mangan lho, Met, Met. Lah kok wis bergandeng. Lah ya pas to, Salindri karo Salendro. Lah Waduh. Salindri, Salindri iki salewang iki. Niku Saleho, Pak. Saleho. Salindri Saleho. Iki Lah. wis takdire karo Allah Taala, Met. Allah. Sing lanang ya dasare sing wedok ya ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh, alah. Iya iso kakak dhuwur iki piye maksudnya? Kok sakmono kok gagah dhuwur. Jane iki oh gedene sak petelot. Aku iki rumangsaku Kowe dagelan rasane paling iki rasane peleke nyuwun sewu, Mas Yoyo. Iki tak Mbak Niken mohon izin. Iya, Mas. Upama ning donya iki ora enek sapa-sapa, eneke wong lanang ming loro tok, Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh, milih bunuh diri to mesti, Dik. Umune kan rong ngomong iso bunuh diri lho ora. Eneng pilihane gur ngene tok eh. Lah ya aluk mati ya. Lho, lah nyapa mati, wong pilihane ming loro lho, Met. Adam karo Hawa duwe gathukan, duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar. Sakmene mbiyane masyarakat Madiun ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngertos sinten, Bu? Krungu kowe. Slendro napa mboten? Lah kae sapa? Ayo ngono to. Ah. Kowe iki kesulaan Niken Salindri ki wis apik. Kok kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis serasi nggih, Mas, nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Ya golek dhewe kene-kene. Ngono iki jelas sinden madang geden. Lho, sik. Hah? Madang. Madangkara. Oh iya, biyen madang geden, Pak. Madang geden iki abahe iki madang geden. Madang kara niki enten sinden favorit kula. Mosok niku. Tenan apa ora? Sek elegan, lulusan ISI. Oh iya, dadi sing pas padha karo aku, sejajar, seimbang. Mari, Dek. Ini tak kenalke. Sik, omong-omong sik legan-legane tegese rung duwe bojo lho. Nggih, lah nggih. Lah apa ora melek mripatmu? Kuwi genah Bu Kesi lho. Ngaku-ngaku nyapa to, Pak? Lho, Sik sik. Mbok, mbok kok ora ngaku-ngaku piyai sak alun-alun ini ngerti lek Bu Kesi iki bojone Ki Cahya Kuntadi iki ngerti. Niki anu bojone Mas saya to? Lah. Mas Yongge ya kudu profesional. Lho, lah. Di atas panggung semua milik umum. Loh. Ngaten lho. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi, yakin apa ora jajal, Mek? Lah, yakin mboten napa-napa nggih? Nggih. Kok kono gek apa ki ngaku-ngaku ya. Ayo. Sik sik Bu Kesi, sik tak omong sik, Bu Kesi. Dalem, dalem. Kudu kok pikir tenan lho, Bu Kesi. Provokasi. Kudu pikir. Provokasi. Sampeyan iki ayu ya to. Lah aku ya kudu dianggep elek apa piye? Rasa mbok ketokno wong butak ngene lho iki. Bu Kesi, sampeyan iki cantik, dosen, ya to. Sinden kondang. Ayo. Mosok goreng entuk gemuk kaya ngono, ora mungkin. Nah, nggih. Emoh aku. Gemuk iki penting lho, Pak. Ya apa? Lah nek gemuk iki rantai ya seret. Lho pancen bojomu gemuk kok. Lah ya lho, kotak-kotak. Monggo. Ayo coba Bu Kesi, Ibu. Dalem. Mohon izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan niki calone Mas Komet apa leres? Ah, mboten. Piye to ki? Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Lah nek ngene-ngene iki tak ge apa? Waduh. Aku nek iki masuk. Berarti Mas Yoyo kira aku selerane padha. Padha apa, nyuwun sewu lho, Mas Yoyo. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Napa? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak, niki. Aku iki mau ngono ya apa gelo blas. Lho, orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria piye? Favoritku ya wis ngono-ngono ku. Mbok ya dikon olahraga. Alah, Kaya alah. Mbak Niken niki awake. Tanggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kelangan bojo. Lho, lah kok iso iki? Gara-gara langsing kuru. Dijak buwuh, jak noda manter GL Max buyanter klebat. Teko omah, lha endi cahe? Sik, jare bojomu tau kok kon lari-lari kae. Ah, kan kon lari piye bojomu kene? Lah tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki, lari bojoku gak trimo kelon, Pak. Lah piye? Wis 2 sasi. Loh, Kok 2 sasi lari 2 sasi lho. Kayak digawa wong, Met. Gak maraton kayak sumpah. Kayak digawa wong. Lho kowe kok roh kok meneng ae? Terus takon, yo Aku tak ayem-ayem dhewe. Dikon olahraga sesuai program pemerintah, ibu-ibu PKK ki senam nggih, Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Lah senam, Met. Pilates. Anu fitness. Pilates, pilates. Pilates, nek bojoku kayak fitness. Awake fit atine ngenes. Dadi aku nek buwohne dikon nggo nguri ya, gak melu ngono. Nek iso bojo pegaten ae, Met, wis elek bojomu iki. Iki piye to bocah kok? Kowe elek bojomu, kula isin, Pak, kanca niki. Dosa wae. Bojomu pegaten ae nek aku. Kok pegaten ki tak waplok pisan kowe. Iki guyon ya guyon dirungane para panggowo. Lho tenan lho. Waduh. Sapa, sapa? Aku yang ngomong apa to jare? Dirungane sapa? Para Punggawa. Wis Gak Oh, keliru sithik. Ora cocok karo kanggo kowe iki ya. Nyapa? Kula isin lho, Mas Yoyo. Lah, ngapa? Lah kok kula wingi kan tanggapan ke Nganjuk mampir gawe Mas Komet. Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing, Pak, kula. Bojone enek. Nggih, andukan ngeten iki to. Eh? Andukan sementen kali sementen. Lah kok kurang anduke to? Kayak apa anduk? Apa kae? Terpal no. Eh, gak cukup nek trimo anduk ra. Isin aku terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet ning ndi sampean kok gak isin gak wirang karo aku to? Wirang napa, Mas? Ora apa-apa, Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru kang kula ngoten. Ah. Saru piye? Jajal aku ndelok ngono. Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 yuta. Tak bayar 2 yuta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung biyak ngene to, Met? Kaya dirembeti tekek, Met. Ya omong masalah bojo sing apik lho kowe. Tenan pegaten. Lah bojoku buka ngono kok trimo mbok rega 2 juta. Lho. Waduh, berarti kowe ora ruwenerno kowe. Pegaten ae ora apik kae bojomu. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca kuwi lho. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe niku. Lah kok ora masalah piye, Cak Komet iki? Lah kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kowe tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi kok. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to, kurang 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Lho, kowe nglunasi lewat kuwi. Lah kok penak oleh bonus tape we. Bandingkan kene. Wah, ngawur. Dadi nembangi. Oke, siap. Pamundhute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Nggih, Ayo. Ibu. Coba di apa kuwi kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nah, Nong bir, ayo. Nah, coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. Nek anggere nganggo R iki bir kita Nggih. R akeh. Oh, pilihan, Nduk, iki antarane negara angin apa tombo kangen? Sing penting aja negara api omahe Avatar kuwi. Negara api. Negara angin? Nggih. Oke, yo diaturake ben jumeneng. Ayo. Nah, coba kaya apa? Negara angin. Yo, Nduk, berdiri. Cacos. Thank you. Bayang-bayang isih dadi kenangan bekas semburan bulanmu wangi isih ning atiku. Waduh, wedi deh. Isih tak tunggoni, isih terus tak tangisi. Isih tak kangeni, isih tak tangisi, kenangan sing wingi maper dur melayang-layang terbangnya tak sawang ingin melepas rindu sayang. Nyata LDR wae tenang. Boten seindah kembang tulip ning taman kokoku. Isih sayang awakmu ngerti ora setingan jaman susahku. Saben negara angin gaya tresnamu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak tiyang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata LDR pahit tenan. Boten seindah kembang tulip ning taman kokoku. Isih sayang awakmu ngerti ora sedih ngancani jaman susahmu. Kokoku isih sayang awakmu. Matur sembah nuwun. Wah, kolaborasi yang luar biasa. Lah nggih kula nggih gumun salut kalih Madangkara lho, Mas Yoyo. Pripun? Iki kan biasanipun menawi wonten nggen kula digarap ngangge musik. Musik Nggih. campur sari biasa. Madangkara wis. Madangkara aja maneh kok negara angin iki segara kidul digarap kok. Lho Segara Kidul lagune Wih. Mas Deni sing terbaru iki. Lagune sing piye ku, Met? Sing Ngawur ya iki ora mengikuti Gen Z ki yo ngono Nggih. Napa ta sebabe kula kok mesti namung gamelan murni? Napa menika, Mas? Gandeng gamelan menika lak produk orang Jawa. Jawa. Produk para leluhur awake dhewe. Nah, Alangkah indahnya kalau memang warisan dari para leluhur yang kita kembangkan, yang kita promosikan, bahwa kita tahu terhadap jati diri bahwa ini adalah produk Nusantara. Nusantara. Luar biasa. Nggih. Nyatane- Lah menika ugi wonten dawuh, Mas. Nggih. Mas Yoyo. Saking Pak Lurah Kebonagung. Oh nggih. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang dalem wonten ing sebelah panggung. Ngaturaken selamat kagem Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati anggenipun memperingati hari jadi Kabupaten Madiun bersahaja. Mugi Madiun jaya selamanya. Amin. Nggih. Nyuwun gending caping gunung sampun kesupen benjing dalu utawi mangke dalu kasuwun gentos wayangan wonten ing Kebon Agung dalam rangka bersih dusun Wates. Nggih. Pak, sesuk bengi Nggih, mengke dalu kalih anu, Mas TB. nggih kalih Mboten kula. saged lho. Nggih, karo sampean neh. Karo aku Mboten, tau kula ngerti, mboten. Met, kok bengi, Met. Eh? Nek kok bengi jelas bayar aku, Met. Soale niki lak mung mbok kandhani mbok jak nonton ngono aku. Nggih. Kowe neh iki. Nggih. Lungkon. Ora, Met. Kono kene kok melu. Ora. Kancane akeh rukun yo yo. Nggih. Ugi menika saking Mas Bayu Dermo. Ah. Pak Dalang, salam hormat kepada Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati. Kami mengucapkan selamat hari jadi Madiun tercinta yang ke-458. Semoga semakin hebat, harmonis dan bersahaja. Amin amin, matur Dari nuwun, Ketua matur nuwun. Karang Taruna Kabupaten Madiun, Mas Bayu Aji. Ya, nggih, menika. Ugi dipun lenggahi kalian para senior seniwati ing Madiun. Oh nggih. Menika Ibu Endang Sulastri. Ya. Nggih, Bu Endang. Tak Bu Endang menika Oh, nggih, lenggah nggih kalian Bu E Mas Adit nggih. Wau wonten Mas Naryo, wonten Mbak Uun sing mandegani para panembrama sonten wau. Oh nggih. Mangke wonten goro-goro tetep bersama Mbak Niken Salindri malih. Oke. Menika kula tak leren sawetawis, tak mbadhetne gelaring cerita nggih, Mas. Monggo Ya. nderekaken menika, Mas Matur Yoyo. nuwun ingkang kathah. Ya, Nduk, monggo. Rerakit mbacutke gelare sanggit yo tak derekake.